Ajange dadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane aku ora wedi sapa-sapa dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ketwingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongan ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga ora wedur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iso ngono kok. Wah, iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ra jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel.